Wah, manuknya dunggu ngele. Oke, Pak. Pacar kondang Rene. Lah pripun to, Pak? Ya sirku arep tak jaluki tulung. Tak kon ngopeni manukku iki lho. Lah napa pacar kula niku mudeng masalah manuk. Dadi kowe wis nduwe pacar. Ning durung mudeng carane ngopeni manuk. Dereng kok, Pak. Durung iso ngopeni manuk. Dereng duwe pacar. Oh, alah. Undang di pacar meneh tonduk lho. Ben iso ngopeni manukku. Lima tetes gurah pro. Bakal serak manuke. Mari serake. Ming, jane iki mbok kumbah yo apa to? Kawet mau ora rampung-rampung. Jane iki mung rong kumbahan tok lho. Nek ndang rampung yo meh ngopo? Wong ki sengaja tak alon-alon iki. Tak nggo ngisi kegiatanku. Apa ndra barang kuwi yo ngopo lho? Makane manuk kait mau ora rampung-rampung iki. Dene yo ngopo ngono lho. Dra. Lho, dirasani papimu. Wong iki nek ra duwe kegiatan iki isine mung gibah ngoten iku, Mi. Wong iki mami niku lho, Pi. Timbang bingung ra duwe kegiatan. Wah. Papi mbok kon ngewahi umbah-umbah ngene iki. Wong sangar kon ngumbahi. Ya levelku miduk no don. Sangar tengak tenguk tok. Ning kuwi ra sangar, ning sangit. Lah apa jenis kuwi walang to? Walang sangit. Ya apik walangi to, Ndra. Walangi lho iso mencolot-mencolot tekan ngendi-ngendi. Lah iki blas. Berarti mboten walang, Mi. Lah apa, Ndra? Ular gendon. Kelugat, kelugat. Kelugat, kelugat. Endra, mbok papi gak ono manukmu siji. Kentak nggo kegiatan ya neso. Rasa, Ndra. Aja. Mi, kula tak tumbas pakan riyen nggih. Tulung manuk kula niku mang awasi. Yo. Mi, kok aku ora leh ngopeni manuk iki ngopo to, Mi? Rasah. Kok rasah piye? Aku ki sumbelang yo, Pi. Nek sampean ku nganti edan manuk terus lali karo gawean. Edan manuk malah apik no lho. Iki tonton empolae lincah kok ngene, heh. Apik piye? Lah ketimbang sing edan manukku. Ku para batalke poso. Nesu, mongone nesu. Dadi kula kendang golek pacar niku pamrih jenengan kan ngopeni manuk niki to, Pak? Ya salah satunya kuwi. Dadi nek kula golek pacar syaratnya kudu mudeng masalah permanukan. Ya salah satu syaratnya kuwi. Ya padha karo orang golek pacar ning goleke kanca jenengan to, Pak? Lah pacarmu ki nek dadi bojomu yen yo bakale dadi mantuku to. Mantu ki padha karo anak. Tugase rak yo ngancani wong tuane to. Alah, Pak. Wong gur masalah manuk ora gelem ngoceh wae kok rembukane tekan anak mantu bareng. Mangsamu nek manuk iki ra ngoceh apa aku ra sedih to.
sedih toh. Pemenang poso-poso ini itu biasanya ngabuburit itu kui ngaras manuk aku manuk rango cahaya terus kepiye halo dek, selamat pagi, ada yang bisa saya bantu? Mas, sampean iso ngopeni manuk? Maksudnya? Manuk e bapak ki lho. Manuk e bapak ngopo? Dumbunan lho. Pak, niku jenenge manuk nopo? Murai batu. Murai batu ni bapak ki lho. Macet ra gelem ngoceh. Ki bapak sedih, bingung. Sampean iso nambani apa ora? Nek nambani ki aku ra iso, Dik. Tapi nek ngedol cepat. Sampean iki dijak omongan tenanan kok. Ya wis, engko wae sore tak rene, Dik. Jo suwe-suwe lho, Mas. Bapak selak gabut ki engko. Akur. Pun kula goleke pawang. Pacarmu. Tambahnya apa? Lah, dah lah. Untuk si Tisa ulang pun tiba. Hop, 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 hop. Mas, aku ngejak bokah lho. Tercep, tercep. Aku senang lho, senang jodoh ini. Nah, mas, harap acar kultum. Murah. Kita jauh nih Mbak Mimin ya, Dray. Cik tau, aku harap makan ini manuk lho. Loh lah, yo. Nih, Mbak Mimin ya, kan ngupain ini manuk. Apa Mbak Mimin duwe manuk, mas? Maksudnya ini, ngomongin Pak Mul, ngupainnya murah ini sing seminggu lagi, ngoceh lho, Dra. Oh, terus sampeannya jaluk tulung aku? Iya, iya, no, tenang. Kusore ini buka. Soda gembira. Tenang, no, mas. Tenang, no. Tercep, tercep, ger. Saya iya. Iya, iya, no. Tak ada ngomasek, no. Tabu hijau, no. Gas. Jadi. Pacarmu gilere ini jam piro to, Nduk? Pawange to, Pak. Lah yo pacarmu. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki arep dong apa iki? Yang ini ki pawange, Pak. Momen ke pasarmu tuh, Dok. Mon. Toko pasare Mimin to, Mon. Memiliki pawange manuk. Ning rak dudu pasarmu to. Rek batune pundi, Pak? Iki lho, Ndra. Prang-prang dino macet ra gumo ceh. Walah. Hari iki manuke ra sehat no, Pak. Lah ra sehat iki sebabe apa? Niku teleke putih no. Lah kena ireng karo putih no. Nggih, nyetanten ireng nggih. Ning posisine niku cair, Pak. Glewer. Apa nek manuk sehat iki teleke pulen? Nggih, no, Pak. Manuk sehat niku teleke pulen, no. Apa sampean tau muluk telek, Mas? Ora, nek biasane lah yo ngono to, Dra. Nah, terus arep ditambani apa? Nggo apa biyen, Dra? Vaksine niki jane niku sehat, Pak. Lah kok jare wong ngomong ra sehat? Jane sehat, Pak. Tapi kurang rawatan. Kali kurang vitamin, kula mboten semangat. Wis nambani to, Le? Insya Allah sakit, Pak. Ngene wae, Le. Manuk iki kowe mulih rawatan dhisik. Engko nek wis gacor meneh, terno rene yo. Nggih, Pak, siap. Gak iso pulih ora iki. Wah. Anyar ya, Dra? Mboten nih, Pak. Vaksine Pak Mul niki lho. Sing ngrawat kula. Ndhus Suloyo, Pak. Oh. Suloyo kaya cah ijuku kae. Nggih, Pak. Nek mboten saged mulih pripun nggih, Pak? Lah, kowe apa kandha nek iso mulih? Nggih, kula sanjange insya Allah, Pak. Ayo ora perlu kuwatir to, Le. Insya Allah kuwi ora
menawa Gusti Allah marke. Tegese usahane menungso kuwi hasile Gusti Allah sing nemtokke. Nah, cocok ajane jenengan rene kok sing rawat sinten, Pak? Mas Bayu. Berarti cocok ijo sing digantang terus juara nih kok ngirin jenengan toh, Pak? Iya. Sing biyen kae.